nage janjine dituruti, Nduk. Esek-esek. Oke, diucapin selamat malam semuanya yuk. Goyang okay. Lagi bersama Wahyu Manggala. Gaspol bro. Ayo senyumnya mana sayang? Selamat
janjine mau ya, Nduk ya? Heeh, ya, Mbak ya. Ndek sore mau jalukane nagih janji karo wedhus. Iya. Sing wedhuse wis dituruti iki nagih janjine dituruti ya, Nduk ya. Walah, diucapin selamat malam Sugeng Dalu, selamat berjumpa lagi bersama keluarga besar Wahyu Manggolo ya, Nduk ya. Oke, Mbak. Oke, langsung aja yuk digoyang-goyang lagi bersama artis-artisnya yuk sayang yuk. Yang mana, Bro? Heeh, Mbak Ela dulu yuk sekali-sekali yuk. Aku, Mbak. Ayo. Nggo tambah kangen karo Piyai Kalong Bayan sing dina iki lagi wae tasyakuran dalam acara Sedekah Bumi atau Bersih Desa sayang ya. Ah, Mbak. Teater ini mendem kangen ya, Mbak ya? Mendem kangen. Oke. Okay. Mendem kangen spesial kagem terkhusus kagem ibu-ibunya ya, Nduk ya. Ibu-ibu Kalong Bayan. Oke, langsung aja dicacus ada mendem kangen nih. Monggo, Mas. Langsung aja yuk goyangi, Bro. Walah, Nduk, Nduk. Ana apa to, Mbok? Asline sing marahi nglangen iki ora wajahmu, Nduk. Lah apane? Sing marahi kangen iki kembange perkara walah ya, yo. Piye kembange to, Mbok? Mbok. Do merek kok lek jejer-jejer ngene cacah. Sampeyan ngerti ning gone artis-artis luar Jakarta apa ora, Mbok? Apa? Kayak Miss Indonesia Idol. Piye, Nduk? Iya nganggo ngene iki kok Miss Indonesia. Kembang merekok-merekok. Iya. Nek artis Jakarta nganggo kembang merekok ngono tansaya cemlorot. Lah nek aku? Nek kowe malah sing ketok cemlorot kembangnya ora raimu, Nduk. Kok iso? Ancene raiku urung kena orang tak kei lampu are, Mbok. Heeh. Oke, langsung aja yuk digoyang. Ya. Ada mendem kangen. Yuk. Oke, diucapin selamat malam semuanya yuk. Heeh, Mbok. Eh. RHS Produksi. Apa rasane nandang kangen niki mergo tresnamu sing sakelingan awak nebengi Gedel Wati mong bisa telepon marang sliramu gawe tombo kangen rinduku merko adoh jarang sliramu Wahyu Manggolo gaspol bro esek esek asolole goyang lagi. Mendem kangen jroning atiku saya jero kepengen ketemu jana. Mendem kangen jroning atiku senajan sakedhep wis adem mati. Oke. Sekali lagi Kalong Bayan nih goyang lagi Wahyu Manggolo Baspol bro tangi turu bro ayo ngelompok ngelompok layer layer Jono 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 sing rae ngeluh Siram
kesek-kesek. Hey. Bapak Erna, maju-maju. Jeneng atiku. Sabar-sabar. Soyo aku nek ora maju ra uman iki. Pedhos bar iki ya. Kepengen ketemu. Senatian sakedhep wis adem matiku. Digoyang lagi semuanya yuk. Selamat malam Badrus Audio Sensus. RHX. Esek, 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 esek. Gambiak, gambiak. Ayo lu. Digoyang lagi RHX Production. Cakcus bro. Bokongi, bokongi. Oke, dari Mbak Erna tersayang tadi dibuka dulu atensine. Ora nang jerone tapi buka sidik jos ngene ngono. Buka sidik jos. Iya. Yang dari Papa Erna tadi mintanya ada wedhus, iki dibuka dulu kiriman dari mana sayangku? Dari samping, Mbok, dari Bapak panitia. Oke, dari Bapak panitia dibuka dulu. Heeh. Yuk, waca sik, Dok. Macane yang ngerti waca ngono, Dok. Ora kurang sindut. Kurando, kurando. Laku mbok kowe mbok sing maca mbok aku ora iso maca. Kowe iku nek ana dhuwit cepet temra karo anak tekan maca iso. Yo. Lembaga Pendidikan Keterampilan Swasta membutuhkan siswa untuk anak didik menjadi tenaga kerja di Korea. Walah iki sing ape merantau-merantau ngono kae. Iya sing arepe do merantau-merantau siap melayani, heeh.
Yuk. Sebanyaknya 20 orang dengan gaji antara 10 juta sampai 20 juta. Oke. Dengan syarat usia minimal 18 tahun, ya. Maksimal 38 tahun. Ya. Ijazah SMP atau SD sederajat nggih. Oke. Siap belajar bahasa Korea selama 3 bulan. Iya. Bagi saudara yang pengen mengadu nasib ke negeri Gingseng Korea, oke. Silakan datang ke kantor Korando atau menghubungi Mas Kamit. Oke. Dengan telepon 085 286 701 852. Wah, ini ditombokin untuk jitu iki menawa. Wis ana sing rasan-rasan apa yang daftar, Dok? Apa yang daftar? Apa yang gawe ketoprak ning kono menawa, Dok? Apa yang merantau? Berarti lah ketemu bule-bule ning bule ngeten. Wong Korea kok ya. Oke. Ya, terima kasih orang lagune, Mbok. Iya, lagune manut ya. Okay. Tadi permintaan dari yang depan ada Buka Siti Jos. Ada Wedus juga. Wedus juga. Ya. Langsung aja digoyang lagi bersama biduan cantiknya sing dia akan durung nyanyi wetenge loro. Mbak Anissa Olivia, semoga aduh lekas sembuh. Kayak ngantek kemeringet ngono ya, Ndok, Ndok. Mbak. Wis mari urung sek. Iya mulakno iku loro-loro lah dinggo mangkat. Engko nek entuk dhuwit rak semangat rak sehatan, Ndok, kok iso. Oke, dikasih, Ndok, apa lagune yuk? Ya turi bukaan ae, Mbak. Bukaan apa? Buka Siti Jos. Dibukakno? Aduh sayangku, langsung aja dicapcus ada Buka Siti Jos bersama Jeng Anissa Olivia. Yuk, tarik, Bro. Ayo, Ndok. Buka Siti Jos. Senangnya
di kelas yang seksi. Caca. Maju. Selamat malam sayangku, manisku. Suling Sakti. Sehat ya Bu ya. Oke. Sayangku. Walah, jalukane Mbak Erna ya Mbak Bu ya. Mbak Erna sing jaluke buka-buka sidik jos. Iya. Wah ngene iki lho. Piye Mbok? Maune ayu-ayu barang dibukakno terus dadi brodol kabeh ngene. Justru sing ngene iki malah aku ketok asliku, Mbok. Elek ana maksudnya. Oke, sayang dilanjut. Permintaan jaluke dibuka sik kerduse. Iya. Heeh, ayo bukakno, Nduk. Langsung aja permintaan tadi ada banyak sekali ya. Wedhus, Mbok. Heeh, dipanggil dulu bersama biduan cantiknya dari Wahyu Manggala ya. Siapa dia kalau bukan jeng tomblok mati? Gue ini ojo petan aja tau. Ayo ini. Iya Mbak. Permintaan ada banyak sekali diatur sing di pokoknya mana dok? Sing guambia ya dok ya, yang keras. Ini mau timbangannya harus buka-bukaan. Ayo. Minta lagu nih ada wedhus dan nyidam penol dari Mamah Erna Oci. Mamah Erna diaturi ya Mbak ya? Diaturi sembarang dengar, oke gak apa-apa tadi nyidam. Ada permintaan wedhus, nyidam penol, ada berondong tua, ada oplosan yang mana Mbak Susio? Nyidam penol ya Mbak? Nyidam penol, langsung aja dicacus bro. Nyidam penol. Yuk. Nyidam penol. Nyidam mamuan ini. Oke, yuk. Tarik bro, nyidam nol walah. Iya dok, tukang syuting ngono-ngono itu kok kemecer ae. Yuk digoyang lagi. Dok kok mentak-mentak ini lendok, dok. Aku naskah dong nyanyi ini sembuh pokoknya aku mbok. Ayo, bos kubu aja ndelik ae ini loh. Ayo ndang nyidam-nyidaman gini karo Susi. Yuk langsung aja digoyang ada nyidam pentole. Biasanya nyanyi ya mbok? Mangga. Nih udah ngantri, selak kedisian jago kelurok loh. Tentang
tergoda. Aye. Gaspol bro. Oalah ya ibu teko kene. Ayo wong. Bojoku mateng. Jaluk sunat tenang ae nduk kok iso mesti nek sunat sesuk jaluk tanggapan ketoprake mogol pokoke tenang ngene tenan sing bokonge mbane gwedhi-gwedhi ngono gedhi-gedhi kamangka ora bokong asri bokong pasangan sampean aja mbukak wadi gombok ning kene ngene ku lho mbok naran ning kene ora tak apik-apikno piye ora tak ngenek-ngenekno mbok rambok ngenek-ngenekno ngene ku nak radem ning kene ora tak ngenek-ngenekno mbok atik mbok jok-jokno lah kalah karo bokonge yang Erna kowe. Bokonge podo rondan perapatan gede nih kok iso. Ayo. Neh, aku bokonge ini tetep kalah, Bo. Ayo bokonge bojone petengan malah buwedi blengah-blengah ngono. Walah wis ndemenakno tenan ya, Nduk ya. Oke, sayang yuk dilanjut. Halo ibu-ibuku yang depan ini minta apa? Ngersakin apa, Bu? Kok diam-diam saja? Piye lo, ayo lo, ayo lo. Walah yo, Nduk, Nduk. Ngene iki aku malah pikiran kok, Nduk. Pikirane piye to, Mbok? Saake karo wong wedok-wedok sing ora antuk linggihan, Nduk. Ana apa? Do gelar kloso kamangka sak awan utawa panase ra karu-karuan. Lah iya. Engko mulai-mulai nek Nduk. Piye, Mbok? Resen ngono dak kapok iku engko. Ayo. Nek resen jempolane taleni, Mbok. Jempolane ditaleni. Engko iso dadi mandek resesane. Mosok ana hubungane apa resen iku perkara ora iso pipis kok iso. Iku jenenge omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa iki lho wong tuwa maju tenan tak kandhani. Kowe, Mbok. Ya Allah Gusti, apa tak. Rene kok. Rene sik kok. Aja umi-umi akan ya Allah. Omong apa, Mbok? Omong apa? Ya Rene kok. Lagune liwung. Terus gege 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 sing suwek mbok apa kok iso. Iya aku ndukku suwek-suwek tok. Kang menawa tangi turu kok dulurku lanang Kang sapa lek jenenge? Kang Sobirin. Nah, aku lali are. Kang sapa lek yu iku jenenge kok lali aku. Heh? Heh? Sapa lek? Cendek are, cendek jenenge.
Iya. Sukir. Rukin are. Rukin. Ini ora wara-warane petengan ngono ora pek ngene. Oke, heeh. Lagune Langgam Liwung ya. Liwung. Iya. Yuk dipun aturi bersama Diajeng Pesek. Oke. Pesek ambune amis, senajan to pesek ning tetep manis. Ngene iki manis, Mbok. Lho. Rupamu kok terus malah ngono dewe. Lah piye wong kringete mlebu nek mripat tok Mbok ya pedes. Jabang bayi nduk. Nun sewu buke ingkang ngandhet dikebuk nggih wetenge. Terus nek lahir malah kaya iki rupane. Ngene iki rejekeni ya Mbok. Rejekeni nduk. Kowe kalebu pesugihane ketoprak wayu manggolo. Ngene iki ana enake barang Mbok. Lah nek kowe tak openi nganti mati ngurah nduk. Iya. Nek ora mati diracun. Ayo heeh dipenaturi Langgam Liwung rumiyin. Anggo atus keringet ya Dok ya. Oke. Okay. Yuk, tarik, Bro. Oke, Bro. Ayah, Bro, kok purik iku lho apa ngene kok iso wong tuwa iki aja kakan purik tak kandhani. Wong perkara anak polah kudune bapa kepradah. Kudu dituruti. Nggih, sampeyan sampeyan nyawer. Nggih. Yuk. Apa lek Cit? Biasane? Biasa. Oke, Terus nawaran gono. Yuk dicap jus ada Langgam Liwung spesial kagem sesepuh-sesepuh wonten kalung bayan sugeng okay. Dalu, sugeng mirsani ketoprak Wahyu Manggolo ya Ndok ya. Yuk, semangga Kang Mas. Semangga Kang Mas. Semangga Kang Mas. Iya kewate. Ngosik okay. Anduk iso. Lagi digoleki diskete kok iso. Ape tak ajak merantau. Loro-loro ne. Ora iso lunga-lunga tampare gedhe kok, Nduk. Taline kenceng. Taline kenceng. Eh, sumangga, Mas. Langgam Liwung ya. Kakas. Hehehe. Iso cangkemku wae sing mbok syuting kok lho. Mari cangkemmu lambene sampean iki sing pol ngangeni. Ora ana mangape muni cangkem atik saiki lambe kok iso. Eh, aku pe muni ngono ketek saru ngono kok nek potong bayar aku mbok potong nganti potong aku. Iso. Ora tak potong oke kakan bon kok nduk ingin koyo mulai orang tuh bayaran kowe kok iso. Kok yo ngono Mbok, bensin ku tuku bensin yo ora ana Mbok. Ora ana ah. Eh Mbok bensin mundak kok bayaran yo. Diundake wong kowe ora tau mangkat kok njal unda-undaan. Lah aku mangkat terus ngono Mbok. Bangsa wis payu iki lho kok iso ngono ah. Ayo digoyang monggo ada Langgam Liwung.